Nggak, kamu sayang nggak ambek aku? Ya udah, kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampean dong. Lek rabar na ya rata tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Ring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo to sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salindri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Tepuk tangan untuk Dik Niken Salindri, Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Dik Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bindeng? Iya, kan apalagi sakit? Sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu? Iya. Piye obatnya piye? Dicutrup. Napas buatan loh. Ora no. Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane dicucup ngono lho, Mas. Mosok dalang kok nyucuk embel. Ndak, kamu sayang nggak ambek aku? Ya udah, kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Aduh, memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mun kene. Doa kok punungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Dik Niken ini tadi baru pentas kemana, apa dari rumah atau dari ini pentas? Ini tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampean dong. Oh. Lek rabar na ya rata tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, sama wayangnya ya. Iya, tadi masih. Gladi bersih ya tadi. Bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya nggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku
banyak sih, tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Ya maaf. Gak tau sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu nggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih, tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Enggak orang nafsu. Dek kene no neng grup yang Sabratana nek sing taksir Len Mas. Siapa lo? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Siapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan soyo ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Alah rong rabi ke yo bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei. Kalau mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ke. Sopo? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Aku kan saliman karo aku, rong saliman karo aku, ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Yo padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi wis nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat itu. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Gak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nek aku ya, Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kiron. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kiron ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Jajal. Yo kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Yo kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean nggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. So apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Kira Akbar ini ya kira. Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak iya. Doko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet.
Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki tok. Larpe duet wong ngresik-resik alun-alun. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho, buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi oke ram lho kuwi. Itu loh semua lo buat aku. Iya, ya percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya ya. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Ini dari Hong Kong, dari Bunda Susi Loh, juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. Dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo nggarai matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara vs Astabrata. Mana Mayangkara? Di situ. Lambemu pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa terus no, Mas. Oke. Andene yo anlek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepot lagi, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Oh, mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ayo Riz. Kelemar. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah hepan nih kok. Iming-iming. Aja lo. Aja kuwi lo. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke. Oh. Gelo. Jare mau ketek Banyuwangi nek gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Seragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan.
Kuwi to blong-blongane. Iya. Ya, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Wonten candhaing lampah ing mangke datan kading madyaning wana Parasara tengahing alas ana cahya manter sak sada lanang tuhute jane calon ratu Pringgondani Risang Gatotkaca ing mangke nembe nindakaken yoga brata lenggahing sela Sumayana sahandhaping mandira ingkang ageng nering cipta harsa meminta kanugrahan dumateng purban ingkang kawasa datan mokal pangaribawa sumundul ngantos kahyangan Suralaya mangkono praptaning Hyang Narada mrebeki kang lagi yoga brata Harata palwanu ting ranu dresing karasaning sun dening kanyut manis lering sun Gusti roning kamal mirah ingsun semirada ing nguni Sidat agung ing Naramada sadroning ngaguling Prakenjang Pak Pangmaruda yang negara wong kali cudhe ngetani iline ayo kagiat rasa kita Gatotkaca penulun kang jogara kanggon kita mangun brata kejawi saking menika pukulun arajo wonten gatos ingkang pundi dene paduka pukulun gigah anggen kula semedi maladi hening Kawruhanana Gatotkaca marmane ulun jogara kanggon kita semedi krana ing dina samengko kahyangan Suralaya lagi kapandhuk ing gara-gara bareng ulun teliti sumbering gara-gara disebabake loro perkara siji pangaribawane sira kulut Gatotkaca angka loro pangaribawane pandhita buta kang samengko uga lagi tapa brata mapan ana ing repet kepanasan Gatotkaca apa kang dadi niatmu nganti nindakake tapa brata kang mangkene nggih Eyang Pukulun kula namung nyuwun pituduhing Gusti awit kula badhe kawisuda jumeneng ratu mapan ing Pringgondani menawi Gusti ngijabahi panyuwun kula mestinipun kemawon Gusti badhe paring sarana anggenipun paring kanugrahan ingkang wujudipun ngilmu babagan kaprajan Pukulun alah Sajake sing kok suwun babagan kawruh kaprajan iki ana gandeng jenenge kelawan pandhita buta kang nedheng tapa brata. Menapa saestu mekaten Pukulun? Aja slendro sing dadi rasamu. Mara coba munggah kayangan papaken pandhita kang nedheng tapa brata ana rapat kepanasan. Suwanana babagan kawruh kaprajan sedika ngestaken dawuh Pukulun. Sikra pala kang pumingal
Pandita karya pangsit Bindo kumbang ajabing bawang Susu ngangin ngendingoni Satrio bagus Bringo sesak kepel sisih Sopo kekasihmu kisanak Gatotkaca sing dadi jenengku bali takon sapa peparapmu Pandhita Yaksa. Peparapku Begawan Rambono. Aku Pandhita Kleyang Kabur Kanginan. Ana parigawe apa? Jeneng sira methuki marang aku, he Gatotkaca. Sumurupa panemban sak siliring bawang maneh Gatotkaca bakal kajumenengake dadi ratu ing Pringgondani. Ngayomi kawula sak Pringgondani. Ora ketang sedidik. Aku weneng ngilmu babakan kaprajan tak nggo sangu anggonku dadi ratu. Kowe kok njaluk ilmu marang aku? Aku mung estu padha dawing dewa, Begawan. Ya. Bakal tak wenehi nanging luwih dhisik tak teter kadigdayanmu. Gatotkaca ora mundur sangkah. Bagus. Lahing kono to wau adu tanding Begawan Rambono lumawan Dian Gatotkaca. Ucap Begawan Rambono badar sejatining wujud sekawit. Eyangira Raden Gatotkaca inggih Prabu Trembaka kang wis abadan sukma. Kula putra ningsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wang ing tinemenipun Kanjeng Hyang Prabu Trembaka ingkang Hanjilma Pandhita Yaksa. Ngene ya kula pune yang banget bombong krana sira pinilih dadi ratu ana Pringgondani. Kabeh iki jumbuh kelawan idam-idamanku kula. Kang wayah namung nyuwun pangestu dhateng Kanjeng Hyang. Keparenga Gatotkaca nyuwun kawruh kaprajan minangka gegebengan kula Kanjeng Hyang. Ngene ya nggir.
wong dadi ratu kuwi kudu nindakake 12 bab. 1 teguh kelawan agamane. 2 nggatekake kebutuhane kawula kanthi srana mbrasta papa lan cintrakane kawula. Angka 3 cedhak lawan wong pinter, aja pekewuh anggayuh wimbuhing kawruh lan ngudi marang indahing ilmi. Angka 4 ya kuwi ngajeni marang panemune liyan sarta menggalih panemu mau kanthi srana sarasehan. Angka 5 ngayomana prakawula utamaning para wanita. Awit wanita mau dudu barang dolanan ya nggih. Angka 6 nengenake kebutuhane bebrayan kanthi hambangun papan pangibadah, mbangun papan pawiyatan, mbangun panti usada lan hambangun pasar kang sarta dalan ya nggih. Lho nggih ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Angka 7 ngedahana wicara lamis. Awit wicara lamis bisa netelke kawibawan. Angka 8 aja gampang nibake pandakwa tanpa bukti kang nyata. Sabanjure angka 9 ora gampang percaya ujare kandha kang tanpa panaliti ya kulub. Sabanjure angka 10 aja gampang nganak mas marang Narapraja lan kawula. Sebab adaan nganak mas iku sok keladuk sembrono kepara wani nyatut asma Kinaryagoda. Angka 11 aja dak siya marang sapadha, hukum kelawan ganjar kudu lumaku padha. Angka 12 kulina ngunjara nafsu kang kurang prayoga, seneng atapa demena prihatin ngedohi marang watak Dursila ya kulub. Lho nggih Kanjeng Hyang trawaca pangandika paduka badhe kula estakaken. Gandeng puniyang wis marem ketemu kelawan sira Gatotkaca. Uga wis ngethok tularke kawruhku marang sira. Enggal baliyana pringgondane sladiyanti-anti kelawan para pebunden. Puniyang nyuwun pamit iringen kanthi donga kang kandhas ing batinmu. Kanthi maca umul kitab kareben gangsar anggone puniyang ngadhep marang Gusti ya kulub. Ngestakaken dawuh Kanjeng Hyang. Hina subang iwang aruna katinetrane nganggarapo sabaning kukila ringdane gara saketer kinitunganing gonglir wuwu sing pinipanca ing antya ingkang winuwus madeg praja pringgondani wis pepak ngenyarsa ngadani wisudan ratu. Ratu utama patihe patih linuwe
Ing Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang Prabu Matswapati. Dina iki nyuwuna pangestu karo ibumu Arimbi lan ramamu Werkudara. Lenggah dampar keprabon Pringgondani pun kaki kang bakal ngepiyakake kula. Sakwise Gatotkaca lenggah ana damar keprabon Pringgondani, dina iki pun kaki kang bakal netepake lan ngepiyakake. Rene wis sawetara suwe Pringgondani kumplang pasewakane, lah dina iki wis ana kang minangka dadi pepayunge para kawula dasih. Pemimpin nom-noman ya isih trah Pringgondani. Tak tepake ing dina iki Nalendra Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ya. Aturaken ketiwasan sakmenika Kakang Brajadenta merong kampuh Jinggo Mbalela mboten rimah menawi namung dados patih. Para purun wangsul dhateng Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang dados ratu. Rupa saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa sang Sri ing punika Kakang Mbok Arimbi ingkang merepeki kula. Ya Brajadenta. Mulane aku methuki Brajadenta mapan ana alun-alun. Amarga selak ora kuat nggonku ngrungokake palapore Braja Musti. Apa bener kalamun Brajadenta ora narimakake yen to anakku Gatotkaca kajumenengake ratu? Lagar kaluhuran Kakang Mbok. Kula mboten nrimah menawi namung kadhapuk dados pepatih wonten Pringgondani. Brajadenta. Kok becik timen makar timu. Wingi-wingi kowe ewuh apa? Bareng iki wis wisudan lah kok dadak ana babak hanglayane jujul Hanusuli. Kurang apa anggonku padha momong sedulur Brajadenta. Aku ngrumangsani sedulur metu wadon ora majibi tumrap kalungguhan Pringgondani. Mongko kowe biyen ya wis tak kongkon nyekel peperintahan terus ke swargi Kakang Arimbo. Ning wangsulanmu jare kowe ora kuwagang dadi ratu. Malah saka penjalukmu dhewe supaya tetuka sing kadhapuk dadi ratu. Bareng kabeh wis sarujuk, kowe saiki malah mbalela mentahne rembug sing wis maton. Luwih-luwih Braja Musti palapore padha dimirengke para sepuh. Kaya ngapa sumerpeting panonku mergo ngempet rasa isinku. Para sepuh sing ora ngerti sejarahe dikira aku jarah rayah palungguhan Pringgondani Brajadenta. Kakang Mbok ora perlu isin. Kowe ora perlu isin. Pancen nyatane ya ngono kuwi. Kowe wis sekuton karo wong-wong Pandhawa ngrebut pangwasa Pringgondani saka tanganku. Ya ngono apa ora?
Mung merga kowe ngeboti anakmu dhewe nganti mentala nempuh dalan sing ora bener. Mula saka kuwi, Mbak Yu Arimbi ora usah ndadak nganggo tembung isin. Akonono wae. Akonono wae. Senadyan ayu rupamu ning atimu tobat. Ayo Pakridaku Raja Denta. Kakang Braja Denta gawe wirang gawe isin mbalela ning Pringgondani kuwi dudu watake satriya Kakang. Iya Kakang Braja Denta, kowe aja rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Braja Lamatan lan Braja Wikalmu buta goblok, buta kemalan badokan kowe. Wisamu mung micek karo gaglak, ora iso mikir kanthi pening. Kowe kuwi ya kurbane para Pandhawa. Diapusi wong-wong Pandhawa ora krasa. Sing rusak Pringgondani iki sing tak pikir-pikir kowe Kakang. Lati lan pakarti ora nyawiji. Ucapmu karo batinmu geseh. Sing goblok dudu sing pekok iki kowe Kang. Ora usah kakean gunem Kang tanpa guna. Ndi Gatotkaca kelakon tak loke sak dosane. Ora usah nyumbari anak Anggar Gatotkaca. Kadang Braja mungsuh Kadang Braja kelakon ketandangan kowe. Oh, bae. Genah gegeran kaya ngene kowe kok malah penak-penak. Jal sawangan sing perange sapa kek? Arimbi karo Braja Denta. Arimbi kae apamu? Bojoku. Lah iya.
Wong genah bojomu direwangi adus keringet adus getih lah kok kowe ora belani. Loh, iki rebutan kamukten. Sabab apa aku kok kudu belani? Iki rebutan kamukten Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani dhewe. Aku wegah melu-melu. Aku gelem milik karo Pringgondani, Brajadenta, Brajamusti sak sedulur-sedulure tak pites mudar wingi-wingi. Negara Pringgondani rasah taren karo aku. Lah nek bojomu cilik tumekaning lara, gedhe tumekaning pati. Wong gelem urip kudu wani mati. Mati kuwi wajib. Iye kuwi. Angele. Guneman karo priyayi iki. Bojo ya, Kong. Ayo. Bojo nah, aku tak eman-eman truk. Ayo. Aja to kon perang, bojoku dilirik-kirik tak beleh kok kirike. Ayo. Terus tak sate. Sluntrunge mana badokan kae. Yen bojomu nganti mati kowe apa ora kapitunan? Bojo mati yo golek neh. Lho. Perkara Pringgondani aja pradulke aku. Gatot kon temandang. Aku wegah melu-melu ngisin di sini. Petro, kalem. Janjane aku takon ngene, iki mung kepengin ngerti sepira tulusing bebudene Ndaramu Werkudara. Ndaramu Werkudara kae isih gelem melu urusan Pringgondani apa ora? Nyatane kok ya ora. Ayo, saiki nek ngono Werkudara nek ora gelem perang. Ayo, saiki kresnane kudu perang. Alah, dapurmu. Dapur meng ngongkon aku. Tak goleki jago. Jebul dadi ratu iki penak ya. Mong kari lungguh karo perintah. Saiki kowe tak takoni. Gatotkaca dadi ratu kuwi ratune bangsa apa ratune keluarga? Deripun kados pundi? Lho. Kabeh iki gur ngenteni tandang kridamu. Sing iso ngrampung perkara iki gur kowe. Lah wong kowe ngerti kahanan kaya mengkene kok meneng wae. Ibumu arimbi nganti perang gegempuran Gatotkaca elinga. Sing paring kamukten Pringgondani iki ibumu. Bektenana ibumu. Bektenana ibumu, bektenana ibumu. Aretaning satriya linuwih kang marodi mring Gautaman ing Paman Brajadenta paduka paman ampun ngantos dameling sem menawi paduka milik Palungguhan Pringgondani monggo sak mangke Pringgondani sak wetahipun kula borongaken Paman Brajadenta. Ora usah macak melas kowe. Kabeh iki iso dumadi merga akal julike wong-wong Pandhawa kalbu bapakmu. Merga Pandhawa ki nglungguhi negara Ngamarta. Pandhawa ngrumangsani Ngamarta ki negara cilik. Bisane gedhe kudu diblengket karo Pringgondani. Jare Pandhawa ki wong utama, ning jebule Pandhawa wong serakah, dakah-dakah. Milik karo kamuktene liyan. Kowe bocah wingi sore durung iso apa-apa dikarbit dadekke ratu. Mung merga saka Pandhawa pengen gedheke keprabon Ngamarta. Ya apa ora?
ora watak bepunden Pandhawa edan marang kelungguhan. Kanjeng Rama golek kamukten dhewe direwangi babat alas. Paman Brajadenta, kowe mblenjani janjimu mbiyen. Kowe ora pantes tak pepundi, pantes tak punjung nganggo kepelantangan. Bagus. Dibake mbat-mbat jalen pedhot pialungmu we. Sing seru. Pripun ngger Paman Brajamesti, abot rasane ngatiku paman aku perang musuh pamanku Dewi. Ngaten mawon nggih ngger. Kula melu sabiyantu kula badhe mlebet wonten epek-epek panjenengan ingkang gering mekaten paman. Nggih. Mangke kula aturi namaaken dhateng Kang Paman Brajadenta nanging wanti-wanti weling kula nggih ngger. Menawi mangke wonten kahanan ingkang ngelok-eloki ampun kaget nggih ngger. Gatotkaca kudu menang. Ngger Brajadenta, aku bapakmu Tremboko kang wis abadan sukma. Kudune aku wis mesem guyu ana swarga amarga wis nyekseni Gatotkaca jumeneng ratu. Ning bareng nyumurupi polahe Brajadenta kang kaya mangkono tetela nyandet-nyandeti nggonipun Rama manjing swarga langgeng. Brajadenta kowe lali karo ucapmu yen kowe tetep uguh bakal mbalela kepengin dadi ratu. Padha karo kowe nyengkake bapakmu iku mlebu ning neraka jahanam Brajadenta. Den piting risang Gatotkaca kalian Raden Brajadenta nanging dupi midhanget swantenira Prabu Tremboko ingkang wis abadan sukma kadya linolosan otot bebayune Raden Brajadenta. Rumangsa getun awit pangecuk-ecukira Pati Sengkuni. Dupi lena sang Brajadenta tanggap sang Gatotkaca. Radyan Gatotkaca ngetok karo sangkeng pungkasan. Den tempiling keng paman ngagem astanira ingkang gering. Gugur sang Brajadenta manjing ana astanira sang Gatotkaca ingkang nengen. Waduh, aja romo. Oi! Wah! Wah!
Katotoco aja kaget rasanira Paman Sang Braja Musti Paman Braja Denta wis tumeka palastra bakal manjing dadi siji ing astanira kinarya aji haji waduh paman ora nyono ora nglegiwa pamanku Brajadenta Braja mesti tumekaning pati manjing ana epek-epek kuwi kiwa lawan tengen iya paman tak eling-eling welingi paman Brajadenta lan Braja Musti kasekten kang wujude aji-aji Brajadenta Braja Musti iki dadya srana memayu hayuning bawana njejekake lakuning adil kang sarta ngayomi kawula sak pringgondani muga bisa hanyembuh guyub lan rukune para bebrayan pringgondani ya paman Srempakia amanguntung Kunjak guyub ilangoni Rampa-rampa katon sigra Sinanggaan mutiara Srempakia amanguntung Kunjak guyub ilangoni Rampa-rampa katon sigra iki Brajalamatan aku patih Sengkuni Brajalamatan kudune kowe ora trima kakangmu Brajadenta mati jasa iki pikiran wong sak pringgondani iki sing mateni wong-wongane Pandhawa kabeh bapakmu Tremboko biyen sing mateni Pandu bapake Pandhawa kakangmu Arimba sing mateni Werkudara lah kok saiki kakangmu Brajadenta dipateni karo anake Werkudara cetha yen Pandhawa kuwi arep ngrusak pringgondani saka njero lah dalah iki penyakite sing marake rusak nyaduh Jago kluruk rame kapyarsi wawa kalong luru pandelian jreh kawanan ing semune wetan bangsulaipun mratandani yen wis bangun enjing Urawa sampun kula singkiraken nggih jebulipun ingkang ngubupi Kakang Brajadenta namung Sengkuni Sakurawani
Sejarah sampun mbuktekaken wiwit Rama Prabu Trembaka riyin ingkang ngadamel Pringgondani lan Ngastina memangsahan punika inggih awit pakartinipun Patih Julik nggih Sengkuni nika nggih. Ngaturaken panduwun paman awit lelabuhanipun paman Brajalamatan paduka paman kersa dados patih wonten Pringgondani anggentosi kalenggahanipun paman Brajadenta. Waduh, ampun kula nggih, ampun kula. Kula ngrumaosi taksih cubluk ing reh kawruh kaprajan, mboten napa-napa paman. Sedaya kala wau saking niat kula kepengin ngurmati lan ngluhuraken pepunden Trah Braja. Parenga paman Brajalamatan dados patih wonten Pringgondani, kula paringi tetenger Patih Prabakesa. Astabrata.